tungkak. Kok malah kowe iki terus bawome yo. Aku ngingeti sikilmu ki lho. Sikil apa jahe ya Allah. Sikil iki sikil. Kuwi nek tuku sepatu ukurane pira ngono kuwi? Ukuran 3 arep nukokke apa? Ya ora mungkin 3 Ora mungkin piye? Aku 26 kok. Kono 3 Masa 26? 26. Oh, berarti gede nggonku. Apa? Ki jenenge kathok apa? Jenenge kathok apa? Kathok gajah. Kathok gajah. Nek gajah ki telalene? Telalene panjang. Oh, telingane? Telinganya lebar. Gajah. Gajah. Binatang yang amat besar. Telinganya lebar, telalenya panjang. Ini namanya gajah. Iya. Bunyi. Gajah kok bunyi toh, Dede? Bunyi. Nek sing mijet awakmu, coba sing mijet iki coba muni pora. Sinten? Niki Maya, Nduk Maya. Mayang, coba dipijet Nduk Mayang muni pora. Kok kleru? Ora. Coba sik to. Pijet, Nduk. Kleru. Oh, lah dipijet ndase kok. Lah ya kon ndase. Kok Munine beda. Pucuke, Mbak. Aja pucuke. Pucuk, yen pucuk muni. Oh, ngono muni. Nih pucuke, Iki. Rasa